Apa lho? Sing kae lho sok nggo melindungi lambut men ra teles kae apa jenenge? Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapa Tin? Lah napa? Kathok kok nggo kudung. Dudu kathok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Kok kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksudnya roti iki lho ora seneng roti keju to? Ora. Mendelik matane. Ya ben di mata kok ngopo. Ayo Mbak Tatin. Ya, monggo jumeneng ya. Mbak Tatin menko ngaturke apa lelagon? Ya. Nggih, Mbak Tatin. Nah, ya wis jumeneng iki, Mak. Iya, iki soalé sinden sing gawat kliwat ya. Lah napa lho? Wingit kepati-pati ora kena dipidak wewayangane. Nesune gampang le angleh angel. Iya, ya surat dadi ngopo? Iya. Ya, kowe piye ngopo arep ngaturke apa? Mboten napa-napa, mengajeng Sugeng Dalu tok. Karo? Kalih jenengan. Lho kok karo aku ngopo? Aku ora butuh tok Sugeng Dalu. Lah kula melu jenengan lho. Lah kan dipresani pun aku nek tekan kene ora ditimbali karo Bu Bupati ora bakal tekan kene. Lah nggih ning ayo Sugeng Dalu karo Bu Bupati. Nggih urut sik. Urut sik ya dhuwure derajate dhuwur kono karo aku. Sing bayar aku ki mangke nek jenengan ra di nomor 1 ki ya nesu. Lah piye to kok ngewohke ki? Aku ki tau nesu kapan to, Tin? Aku ki wonge sabare kliwat ukur lho. Iya. Mendina nesu ra aku. Hah? Mendina. Aku ngayal kok. Nek ora ngayal ya ora tak nesoni. Wis gawe karo Ibu Bupati Ibu Aja Sri Mulyani. Sugeng Dalu Ibu. Nah, Ibu Sugeng lenggah. Lah, Ibu Bupati ora ming Ibu. Ngono ora. Lah nggih pun ngertos nek Ibu Bupati. Jenengane ngerti apa ora? Bu Sri. Bu Sri sapa? Mulyani. Oh iya bener. Iya. Tumben. Iki rada bolong. Biasane buntet. Ora rada bolong nek Elisa ki rada sengak. Dadi kowe dunekke goblok wong tumben ngono. Biasane kowe ora gagas sing nanggap, ora gagas sing nimbali sapa wartanana pangan biasane kowe. Iya. Ning niki wae dereng maem e. Dereng maem. Nah, ngilang. Lah wi angkringan kuwi apa ora di aku dereng mangan winter telu lho pas go kucing. Sapa? Kuwis go kucing telu ya ngomong dereng mangan. Lah aku nek mangan 5 lho, nek 3 iki berarti urung kanggo makan. Ya mulane we dionekke Bagor brand. Pangan sego kucing ya 5. Wong nang kono sing ngonekke aku. Ya, ki Mbak Tatin iki mau disuwun saka manajemen Mbak Apri Mbak Mimin. Nggih, napa? Wo, lah iki malah ana tulisane kalian Bu Prastiwi nyuwun liwung. Heeh. Nyuwun liwung karo sisan bae nok kuwi wong loro kon nyanyi sisan. Ya. Ayo lewat Kakak. Ayo Mbak Apri. Yo. Oh, penontonnya wis do ayo iki. Kowe tak njeloki lho, Mas. Nek ndekem nang kono. Ayo. Yo Mbak, yo Lek Kimin. Heeh. Ayo Mbah Men. Mbah Men. Ayo ndang ceket-ceket wae. Ah, wong biasane yo nang Pak. Wah, ganteng tenan nek ngene iki. Waduh. Kok ora kaya biasane. Ketok lanange nek. Ketok lanange. Aku nek ketok lanange wedi aku sah. Jauh ngadoh ya. Aku nek biasane cok cipika-cipiki nek iki kon yo lali bareng. Aja dipadake nek gelungan. Lah iya, mulane aku wedi to. Iya. Sugeng Dalu Pak Seno. Wah, suarane gede jebulene, Mak. Ya gede wong lenang ra ketang sadele ya gembol kok ngono kok. Sugeng Dalu Mbak Tatin, De Elisa. Sama jatuh hati ya. Maco ya. Maco jebulan. Aku ya iso. Tapi coba. Sugeng Dalu De Elisa. Rawangun nek kowe rawangun tetep ketok wedok ya.
Matur Pak Seno nyuwun pangapunten boten ngrahapi kanthi saya panjenengan menika Mimin boten saged melampah nggih. Mergo kehamilannya niki sampun menginjak 6 bulan dados boten saged men awet kandungane mergi nglairaken putra panjenengan meneng omah ndak kudanan. Niki sing mangkat Masne Mimin niki Sukimin sing mlampah, Pak. Oh, Mimin teng omah. Mimin ten omah. Hamil 6 bulan. Nggih. Kalih kula niku. Nggih. Tulung mang pacul sirahe Mimin. Men modar ngisin-isin ke. Kersanipun wonten generasi penerus ngoten lho, dalang Klaten menika. Terus saking Yojo ngoten. Men ana anu persilangan ngono. Nggih. Turas Klaten karo Turas Yojo ngono. Nggih ngaten. Oh iya wis muga-muga lahir kanthi slamet. Amin. So nek lahir aku kabarono ya. Nggih dikabari ngoten. Idake ndase bayine. Bulane dalange ya doyan. Doyan dengkulmu mlocot. Ame lambene Sukimin kok tak percaya. Aja tak gelengi mesake wong wedok nang omah kek garbini burung diakoni bojone mesake. Jenenge ya wis ana ta? Wis ana. Min mbok cangkeme iki sing apik. Lah iki ngono kuwi menjatuhkan Pak Seno, mosok Pak Seno doyan. Member kok. Malah member. Sugeng rawuh wonten Kitha Klaten bersinar nggih. Kitha 1000 candi, Kitha 1000 umbul, kota 1000 dalan. Dan bentar lagi mau dibikin bunga itu loh, sejuta bunga. Sejuta bunga. Sama Ibu. Lah kuwi mbang-bang kene ning kono. Bang kene. Nah. Nggih. Ayo anu liwung. Ya, diaturake. Pangapunten Ibu Bupati menika putra-putrane nyusul. Bangane tetek ya, Le. Ya ora pri. Iki nek ngendika kaya ngono ki malah njur ngetok-ngetokke sampean ki aja sok ngendi. Wong ora tahu, justru Anda itu mengangkat derajat kaum minoritas. Iya. Lho tenan Mbak Apri, Mbak Mimin ki mengangkat derajat kaum minoritas. Sampeyan iso berbudaya, berkesenian kaya ngoten niku luar biasa. Nek perlu kanca-kancane dijak berkesenian, berbudaya. Dintas saka pinggir dalan. Oh, Pak Seno matur nuwun. Pimpin Pak Seno matur nuwun. Arep kegawa nek arep kegawa. Arep aleman. Arep kegawa. Kumat. Lah ayo instingnya mengatakan. Nggih, monggo dipun aturaken liwung. Ya. Matur suwun, Mbak. Mbak Apri matur nuwun nggih, walaupun wah sampeyan niku nek karo sedulur jan. Iya. Nggih mumpung ten Klaten lak ngoten. Seneng tenan. Kula saged kados mekaten menika rak saking dorongan panjenengan. Nggih. Nek neng Klaten ya disengkuyung seniman dalang Klaten, seniman kabeh Klaten. Ning Ngayuja disengkuyung Pak Seno lan kanca-kanca dalang Ngayuja. Nggih, sampeyan sakniki wis gleleng jakete kulit. Iya. Kulit melinju. Ayo. Menika Bupras mboten sekalian. Kalau request Lah Bupras ki ya regane jenengan wong. Aku lagi arep ngelokke Mimin e. Pripun apa? Jakete kulit melinju, melinjune dikletek. Kletek dikapake ora. Yo, monggo. Oh ya, Mbak Prastiwi. Monggo Bupras nggih. Men maju Mbak Yuku iki sing. Wong wau pun rasan, peh aku ki sing den tuwa arang-arang dideke ngoten niku. Ampun sok ngoten niku Pak. Monggo Bu, monggo. Monggo. Kula nggih sok ngedeke niku. Aku pokoke ora arep omong nek karo wong siji iki. Saiki lambene wis ra ndek kampas rem. Nek muni omong celekap-celekap mbuh ngarepe iki ana sapa ora dong wis pokoke. Maksude ngedeke Mbak Mimi. Oh iya. Kula hasrat tembasan. Bagus ya. Mbok nggih men wonten lho. Apa rumasamu kowe nek ketemu nang Yogyakarta rak nyandang Jawa terus. Saiki deloken lho. Bagus tenan. Mas Sukimin asline kaya ngono kuwi luar biasa, kaya artis tenan. Ngampil astanipun, Bu. Nah. Waduh aku. Deg-degan to, Bu. Nggih. Bales no Bu, tangane bales no. Tuwa kasih fungsi e. Bu. Wah, wis parah tenan. Yo, ayo diaturake. Mangga. Iki ndak kekompletan. Sa kowe nganu mundur Oh, nggih, siap. Kowe leren ben loro wis. Lho kok ngapa kok mundur dhuwur? Jare kon mundur. Orisa kok. Oh. Elisa. Elisa. Heeh. Iya. Kleru. Ya. Ya. Penyantet nginggil mboten napa kersane ketinggal saking wingking. Oh nggih. Ngece, Mas.
Jenenge ngarepmu nek aku kerdil to. Ingin di paguyuban ya ora. Menapa? PSSS ki ya kuwi. Napa niku, Pak? Paguyuban sinden 150 cm. Monggo, yuk dados ya. Kompak kok wong papat iki nak. Iya. Kowe iki lanang kok ya megol iki piye to? Jare lanang. Terinfluence mereka berdua lho. Dadi serasa kaya aku ndek bokong. Bokongmu mbok peme ya, Lek. Kok ora garing 3 dina gereja. Bokong kok rego 70.000. Ning semanake Mbak Mimin Mbak Apri iki luar biasa kok no. Iya, ya pancen tenan kok. Mbah. Sesuk nek piye ning Yojo nek pas aku prei arep tak sewake hotel. Ya. Hotel Mirah Putih pom bensin. Ayo. Mangga, ya. Sabda Pandita Ratu Tresni Ratu Mugi Gusti lelani Bu Prastiwi ketoke karo aku ingin tenan pritasine. Ket mau rono terus lho arae. Kono PHP tok Bu Prastiwi iki senengane nggodha. Ditenani ra gelem. Gelem bae aku. Tandhe Bu Prastiwi nekat gelem aku. Cah gelemane diganggu. Iya. Mangga, ya ditelaske monggo Mbak. Sabda Pandita Ratu
Iya, matur suwun. Matur sembah nuwun, Mbak Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya, iki yo dibantu karo wis rawuh iki yo apike yo ngene iki ana. Ya. Dadi ora bedak-bedake antarane kono kene sing baku manunggal. Ya. Ayo ngger diteruske dhisik critane mengko ndak mandeg dalan wanjine wis rada bablas. Ya ayo tak derekake, Mak. Ayo ngger. Tan samar pamoring sukma sukma sinukmaya winaya ing sepe sumimen telenging kalbu pambukaning warana mesti langsung subscribe tambah 1000 ha leleng Dekna aku ra kek ya apa-apa. Aku iki kondang dalang cetil kok. Nyolongi ra nek apa-apa. Sesuk njaluk ora. Sesuk paring. Nek tuku sing melar. Tuku apa? Roti maksude roti iki lho ora seneng roti keju ta? Ra. Mendelik matane anggere. Ya ben di mata kok ngopo. Ayo tembang kangen dibawani. Dewe. Ayo dhewe kok kancane ya dhewe-dhewe. Ana sing urung maju lho. Sapa? Kuwi. Iki lagi Ngapa? kena mas musibah. Kenapa? Nek wong wedok ki ra nggarap sari to mestine. Oh. Garap sari. Ora ado garap sari. Mondok. Ngerti ku garap sawah lho. Ki wis ket mau. Kowe wis ora apa? Apa? Iki lak mes sama Pak kula ampun ngadeg kula nembe anu ya niki ndak. Delok ra ketok kok. Tatin ki cangkem. Rasa madhep rono madhep rene terus. Sing weruh ben weruh dalange tok. Ayo gek nembang kowe ngopo to ngurusi ora? Ngapa? Ayo gek nembang. Langsung nggih. Tembang kangen dibawani. Langsung piye? Nembang kok langsungan. Lah piye? Oh, kuwi lho, wong ki nek memangan ra tau teratur. Slendang kok nganti ana upane. Otu ya iki kok entuk kaya ngene saka ngendi ya? Kenapa? Jarum-jarumane lho. Waduh, kuwi mesti ana Kayak tak tusuk e. Wong tumindak ora prayoga kuwi anggere nganggo dom. Ndok, ilmu hitam ditokke. Ilmu hitam kok ngetokke ora. Pawange ya. Ah iki juru santet, juru telung-telung brojo. Bojone ora mbukake lawange disantet. Iya. Bawani sih. Bawane napa? Sak karepmu, sak isamu. Aku ora arep ngarani sing penting apik. Sae lho diomongke karo sapa penonton ora muni apik. Sae. Ya, prayogi. Sik aku ngeling-eling lali. Lah, wong nyambut gawe kok bahane lali. Mesti bawane lho, Pak. Ya terserah, sak karepmu sing sak. Wis ditinting karo Mas Geter e. Heeh. Maksudnya? Apa sih? Wah, sindene saiki do kemayu-kemayu. Apa sih? Wis gawe wis. Sing anu wae nggih, tak tunggu ya. Ya tunggu nek apa-apa wong ora teko kok ditunggu. Aku lali, soalnya aku piye ya dhisik dhewe lali. Iya, Mas Geter nggih. Tak turuti siramu pamit mulai. Ya. Jamba beda. Tak tunggu seliramu rawuh sore teko ning hotel langsung lekar ning kasur. Kene iki dikai krudung apa kae? Apa lho? Sing kae lho sok nggo meli nunggu lambut men ra teles kae apa jenenge?
Sing plastik kae to. Heeh, tak kira nek kathoke nggo kudung ya. Kuwi iki ngapae, Tin? Lah napae? Kathok kok nggo kudung. Dudu kathok ya, Pak. Oh ya sorry aku ya ngono. Ya tipise meh padha. Mulane nek anu diperisake. Nek mripate rada bruwet ki. Wong kena plastik kok. Dunekke lamur, Gong. Ora apa-apa, ora masalah. Aku jan lamur kok. Nek karo kaya ngono kok ora lamur. Lah cetha nek kaya ngono. Pancen yo ayu tenan. Latine nyandang Jawa ya luar biasa tenan. Awak-awakane ya entuk, pasuryane ya entuk. Kowe mergo melu aku. Ha iya. Kok iso? Dek mbiyen rung dadi sinden. Oh. Wah, kowe nek ndelok, ram doyan madang pitung dina pitung bengi. Lah ngapa? Ngapae? Ya ora ana wong menungso kok marai ra doyan madang. Kowe mbiyen mung tukang golek wedi nang Kali Praga. Oh. Potong. Asli. Tenan. Adeke iki ra gelem kok bojone kok nyemplung, jarane bojo kula men bagus kula sing elek mawon, Pak. Dhek nyemplung ae nggawa apa kronjon nggon sirah kae. Saka pinggir tlesep. Terus nyilem, zlep ngono kuwi. Anggere sirahe nyilem, bokonge kemambang. Maksude Bingung dhek arep ngeruk wedi nang ngisor iki bingung. Bokonge dindelepke sirahe kemambang. Kuwi ta iki bingung ngene iki. Aku saka dhuwur jembatan Sudanen aku ngono ki pelampungmu kuwi. aku ora duwe pelampung lho. Kaya ngemat-matke ngopo? Nanan ayo. Aku dadi mbayangke kok. Ngene iki lho, iki kali to. Delung. Wis tekan sak dodo ngene iki. Heeh. Nek arep ngeruk wedi mlebu ra mesti ngilem. Ha iya. Ki jelem ngono kuwi pedhungul. Ki dindelepke ngono gendikane pedhungul. Ki dindelepke kadang-kadang mlumah pedhungul. Seneng ta ndelokke? Wah, aku nang dhuwur jembatan iki. Wah, asik kae. Nganti bojone muni bandoli watu ye. Oh. Aku entuk watu kok bandemke sing ndelok. Endo, ora tekan watune abot kok. Wong jembatane dhuwur kok. Ha iya. Ya kan jekuk sing cilik ya ono. Lah lara. Aku kena tuk ngono masamu. Jajal ye tak bandem. Heh? Jajal ye tak bandem. Mbak iya. Mung tok bandeme kok. Ora arep endo aku. Tak paske ngomong di lara. Dipaske ngendi? Ya kan wis ra lara. Padake kasti. Ha kok iso? Iya ta. Kowe mbandem aku langsung ngene. Gong. Aku ono marah ayo tenengane. Terus kae ayo. Nah omong wae lho. Ayo ben wong dalang ora entuk omong. Iki apa ya tembang kok meng Lah aku neruske sing mau lho, mulane meneng. Oh iki meneng iki. Engko nek gajahe teko. Kok nek gajahe teko ya Tarsan e. Endi? Rutuk. Kang tak pilih.
apa? Tungdang. Kok sapa-sapa tok salahke to, Tin? Lah aku ndak pilih tung. Dah, ngono e. Saya Sing jeneng kendang ki rak suarane ming tung dlang tak. Ngono. Nek carane desa le ngajari wong ra iso nabuh ki engke nek pun wonten apa-apa tung ndlep tak gong. ra ono. Engko nek wis ditungke dindlepke terus digong. Tung ndlep tot gong ndlep. Kendang kok delep-delep. Kempule, Tru. Oh iya. Ki, ra iku gupak. Apa jenenge trutuh debok ki. Tok antre temancep aku. Ngene, kene mumbul. Antel lho gong kowe. Iya. Akhirat Yo ben kabul dongane Tatin. arep ngopo? Ora apa-apa. Rasah. Ya wis. Oh. Hariza kae lagi melu wis usul lho kowe. Oh. Meneng kok. Iya, Ro. Ayo gek dirampung. Lah iki domong lho. Aku gak ora ngomong kok kowe kon ngomong angel ra sama-sama. Lah aku ki wis mengo ning malah diganggu iki lho. Tinggal lunga. Ya Robi ngono gekan. Ditinggal lunga. Wis ngono ditinggal lunga. Ya Wis kono kek domong dhewe. Iya. Ya Rabbi. Ya. Siji, loro, telu. Oh, kanca-kanca ki support karo kowe. Oke, terima kasih. Kenapa sih? Maksud lu? Ya, waduh nganti nyampluk wedang aku. Utah ora. Tak tutup. Iya. Yo tembang kangen. Monggo Mbak Tatin. Yo.
Iya. Ra napa pane? Tatin bengi iki semangat tenan. Heeh tenan. Apik jogetane. Iya. Hei. Ra napa pane? Ora ana, Bro. Mosok ayuke ra tak kei. Ya kuwi nggo aku ora apa-apa. Aja iki dijolke 2000-an sesuk nggo nguyuh ning pom. Tas adokon nguyuh. Diampet tekan omah. Wis piye? Lara madhak. Apa lara apa? Wis gak tengok, iki selak arep sebo. Urik dalange aku ping pindho lho. Hah? Aku maju pindho lho. Salah Mas, mbok mundur. Kowe maju terus sing kiper sapa? Iya. Kaya bal-balan bae.